Mula kula nate wae basul masail ten wilayah. Nek wong takok. Nggih pertanyaane niku. Dus pundi ngawontenake pengajian umum ten masjid? Lah tak jawab haram. Oke, kula jawab haram. Nek ngaji ganjaran nang masjid, tapi nek pengajian haram. Lha apa? Mergo pengajian niku sing akeh ora mbakas ngaji. Siji ning ngono mesti ana rame-rame guyon gak karu-karuan. Sing akeh lanang wedok kumpul iki wis dosa tok niki. Lha ini, ngene iki lha apa goro-gorone apa? Awake dhewe ditipu to niki? Sebab sing ngulang, sing ngaji, sing pidato ora patek duwe ilmu utawa pancen goblok tenan ora duwe ilmu, ha iki awake dhewe ditipu. Sering wong pidato terus muni, salam kudu dijawab. Salam sing piye sing kudu dijawab? Salam niku mulane sunat, ngawitine sunat ning jawabe wajib. Iki salam sing endi? Salam sing piye? Aku nak pinggir sampean terus salam sampean wajib jawab terus ngono. Anggo asalamualaikum jawabne. Asalamualaikum kok aja jawab ya ngono. Ora ngono iku. Niki nggih hal-hal sing kaya ini tak bulan baleni akeh kedadian sebab sing ngaji utawa sing pidato itu wong bodho. Dorong kene esuk mbahas isine. Nggih. Dorong kene esuk mbahas isine. Teng mriki niki gara-garane apa? Ora duwe saatin, ora duwe kejembaran, ora duwe ilmu sing turah, mung duwene pas-pasan niku tok. Ngono wae kadang ngerpek. Kadang kulaane teko tip. Kadang krungu pidatone wong terus dijiplak gitu nggih, difotokopi mergo jenengan ora melok krungu, lah dhek krungu nang ndi kono terus disampekno tanpa dikontrol, tanpa di apa difilter, dhek gak ngerti di sing salah, gak ngerti sing bener, pokoke anggere nek wong pidato terus disampekno maneh. Lah akibate fatal. Akibate lagi ngerusak iku luwe akeh niki. Ngerusak iku luwe akeh. Apa meneh terus gawe keadaan masa sing brutal. Masa sing kaya ngaji itu kaya ndelok ketoprak ngoten, berak-berok sak karepe dhewe. Sebagian daerah enten sing ngoten niku. Terus kadang-kadang waji ngantemi wong pirang-pirang. Sing diku sasaran lurae. Nggih, lurae dienggo sasaran, camat dienggo sasaran. Iki gara-gara dhewe bodho, gak ngerti aturane nasihat, ora ngerti aturane pidato cara agama. Rumangsane ngono iku ganjaran duduk, iku malah oleh dosa. Ngudal-ngudal eleke wong. Dhewe dhewe nek disindir muring-muring. Dhewe dhewe kesemprot sithik. Wah, nek mbales dawane ora karo-karuan. Engko lurae lagi nyemprot sidit ngono dhewe nek mbales kadang sak pidato ya mung ngelokno lurae tok. Lha niki iki gara-gara tak baleni gara-gara pancen wong iku kok pinter omong, bakul jamu duwe dalil kok ngono tok. Lha teng mriki disebut tok liung fit dzu saatin min saatih. Sing kuwe diparingi kejembaran infaqah.